pundi Bu? Pada ning pasar Bu. Jadi belanja nopo Bu? Belanja sayuran Bu. Kan di dagang nopo? Iya. Dagang teng pundi? Dagang keliling Bu. Lah dagangnya beto-moten nopo gerobak? Beto gerobak. Lah boten dagang teng pekan mawon Bu. Ora Nduk. Sampun pinten suwe panjenengan dagang sayur keliling? Wis suwe kira-kira wis ana setahun. Oh lah, setunggal dinane penghasilannya pinten? Ora mesti, kadang yo 50.000. Lah mulai dagangnya jam pinten Bu? Jam 6. Lawang sule? Sore Nduk. Oh nggih Bu, hati-hati nggih Bu. Nggih.